alhamdulillah luar biasa le Semarang acara silaturahmi relawan Prabowo Gibran. Alhamdulillah awake dhewe yo ngono, matur nuwun sanget kepada beliau Bunda, Bunda Indah Mawarni. Eneng gabah ning pinggir kali Bu Indah, Indah moga banyak rezeki. Amin. Eneng gabah apa nih? Eneng gabah kok kecemplung sumur. Muga-muga Bu Indah tansah panjang umur. Amin. Eneng gabah tutuli pitik, Bu Indah aku njaluk duit. Amin. Amin. Bu Indah, tapi pada malam hari ini acaranya luar biasa. Luar biasa sekali. Karena apa? Percil pada malam hari di sini karena apa? Karena ini adalah karena sudah dibayar. Nyapo selaku ngerti acarane pura iki silaturahmi relawan. Karena silaturahmi relawan nyambung pas seduluran. Nyambung pas seduluran itu dulur. Kita utamakan sing penting kuwi dulur. Sing diutamakan dulur sing duwe duit. Ngiling-ngilingan dulur sing duwe duit. Iya, karena itu duit itu DUIT, doa usaha iman dan takwa. Awake dhewe kudu ndongakne iman, kudu kecekel iman. Usaha piye takwane awake dhewe kudu dijogo. Ah betul sekali. Ini nanti malam ada wayang kulit. Ada wayang kulit, kulit kacang. Ya. Yo wayang kulit. Wayang kulit. Sebelum wayang kulit acaranya campur sari guyon maton. Saya awake dhewe adoh-adoh saka Jawa Timur. Betul. Ketemu dulur-dulur silaturahmi dengan saudara-saudara kita yang ada di Jawa Tengah. Jawa Tengah. Alhamdulillah. Le, kita lihat ibu-ibunya cantik-cantik yang depan udung coklat. Wah, towek sing coklat ya. Towek. Tapi yang belakang-belakang masih muda. Lah iya. Tapi enggak apa-apa, yang tua itu malah utama menurut utama, saya. Utama sing nom-nom ketok isih ayu-ayu, sing tuwek-tuwek nyawa-nyaprut. Seto. Lah sing nom saiki ketara seger. 15 tahun, 20 tahun kas. Ku yo padha karo sing tuwek-tuwek padha ae kok rumasa. Kita bur pada malam hari ini supaya awet muda. Nadane sing enak aja nganti ngisi-ngisini. Oke, okay. Ya. Ok, apa? Om. Omplong. Iya, omplong. Ya, aku mau kok anu apa ki ning kula simpang 5. Napa? Mau mangan sego mruwet iki. Sego apa to, Le? Sego liwet. Napa kok sego mruwet? Sego liwet. Enak. Aku terus tapi ra sedo mangan aku mau. Lah nyapa kok? Ana sego gandul. Wah, lha kok segone teng gandul terus mangane piye aku lho. Sego gandul maksudnya iku nasi, bumbu gandul. Lah iya, bumbune sing gandul. Oh, bumbune digandulne ngono. Berarti awake dhewe mangane mangap ngene terus ditus-tus ngene ya. Maksude kuwi sego gandul kuwi sego jangan gandul ngono lho, Pak. Lah iya lho. Wah, kuwi bumbune apa jangane sing digandulne. Berarti awake dhewe ketes-ketes mangap ning isore ngono. Ya kuwi maksude bakul sego gandul kuwi to. Lah bakule kuwi sing digandul-gandul kaya lawa. Aku ki ora roh tenan kowe. Kuwi jaman biyen kuwi nak dodol nganggo grobat gemandul-gemandul nak dadine sego gandul. Iya, lha terus bakso barang. Bakso, bakso Jawa Tengah, bakso asli Pati. Kuwi ora nggae iwak blas to, Le. Maksud bakso ini apa? Maksudnya kuwi ya bakso, bakso sapi, bakso daging. Ngawur wong tulisane asli Pati ora nek daginge kok. Kuwi asline bakso daging ya, Pak. Loh, bakule maksudnya bakule kuwi teko Pati ngono lho. Lah, menungso iso Pati iki to saiki. Weka kowe. Maksudnya bakule kuwi saka Pati ngono lho. Iya, Pati iki apa? Pati kok ora ya sing digiling kuwi dadi Pati kuwi dadi. Hei, ngene lho. Omahe bakule kuwi Pati. Lah, lho ora dirubung semut. Lah kok iso? Omah teko Pati. Eh, maksudnya bakule asale saka Pati. Lah iya, bakule lemek ngene ra nek blunge blas. Omahe bakule saka Pati. Nah, ya dirubung semut. Pi bakso Pati. Ya wis untalen dhewe. Nesu, nesu ditekoki kancane. Oh ditekoki mase kok nesu. Maksudnya bakso asli Pati kuwi baksone asli Kota Pati. Nah, Kota Pati kutone teko Pati. Lah sak menembane kutho teko Pati. Nembang sing apik aja ngisi. Ya tak malah. Awe dhewe ning kene ado-ado le. Nembang sing apik aja nganti ngisi. Dari Jawa Timur. E ke H. Dua O ada? Enggak ada. Ula ulu. Coba nyanyi sing enak le. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi le, nyanyi. Le yo nyanyi. Le kok anu nyanyi. Tapi kita sebagai santri, melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip pe saya barokah, selamat dunia akhirat. Jamaah rahimakumullah. Eh, sik.
kowe guse, kowe apae ae kowe nyampung biayaan. Lah awake dhewe iki menghibur tok iki ndonga se. Ya ya ya. Ben slamet donya akhirat. Ya ya siap siap. Seleah ah le bir. Le. Ya ta wong. Ya. Iya ta. Rene. Rene tak omongi. Nyapa? Kowe iki tak kon nyanyi. Iso kaya ngono iki mangsamu. Lah iki yo nyanyi. Kaya sing TikTok TikTok lho, Pak. Dewe. Seleah ah sekop sekop. Selendang biru. Lah iso nyanyi dhewe nyapa ora nyanyi. Aku kok kon awakmu tak. Lah awakmu iso nyanyi kok iso ngkon-ngkon kan nyanyi. Aku kowe sing nyanyi kok aku terus neruske. Tenan ora? Iya. Engko gak. Ya winganane aku bukan mlebu sik, awakmu gak sida mlebu. Lah nyapa mlebu? Salahe lemu. Apa kowe sing ngomong? Suara wedok, suara wedok, engko suara lanang, suara wedok. Sunane panitia. Ya, khusus spesial Jawa Tengah. Jawa Tengah. Khususnya Semarang. Semarang. Ndi, gelem njengmu ndi? Iki lho. Ndi. Nyanyi yo. Nyapa kok iso ngene-ngene iki lho. Lah aku dikeploki lho, Pak. Ora sae dikeploki malah kaya doro bocah kok. Ya wis tak mabur. Lah dikeploki kaya penyanyi geliga kae lho. Aduh, balsem caplang kaya geliga. Penyanyi lah kaya geliga. Ayo, nadane lanang sik, lanang sik ben ben roh. Selendang biru. Aku ki awakmu ki tak cekel gulu menjengmu lah ora ketok akhire ora ketok ya iki mung teket berarti nek adimu mati ora ora berarti iso ya kamu aku lanange kowe wedok ya oh bisa ayo coba minta lagu apa dangdut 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 oke tak kasih dangdut ya kowe wedok ya oke bila kamu di sisiku hati hati rasa aku mengikuti awakmu lho ben sepel ngene ya tapi kok iki bisa nae rasa lah hatimu ping telu lho bisa nae sadu satu hari asik etak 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 bertemu oh. Ayo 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 bareng-bareng tak antem selope hati rasa sahdu ku yakini semua kowe gak iso ketoke aku iki saiki rada latah dadi mengikuti apa gak iso ketoke kowe angel ketoke kowe nangel rasa digarap aduh aduh matematika opo piye kowe lha iya awakmu kowe nembang sing enak mbak apa duet ya oke duet duet sama siapa ini artis selanjutnya ya oke sepoton lah sepoton aja yo sepoton oke mbak man jenenge man mbak man lho mbak kok man lho man namanya man oke oke lek man Man. Yo. Selanjutnya langsung kita tampilkan satu artisnya dari Jawa Timur, spesial buat panci dengan semuanya. Bumba. Semarang Jawa Tengah bergoyang ada. Gendong, mati. Oh, gendongan jenset leh. Ayo niat, yo. Gendong, ayo. Aduh, angel jamu man. Polit,
Politi rene di njaluk digendong barang nyusahke wong. Lah nyusahne wong. Ayo rumahku. Iya iya. Njaluk awakmu ora. Nah aku gak gelem lho iki. Cah. Ati-ati kok kene ujar lah iya. Wong karo rumahku ora dingenekne iki ora anu. Mohon maaf para penonton. Ini minta digendong. Masalah. Iya Pak. Katokmu lho. Kolormu. Wong wedok kok kolormu. Masuk kolor bal-balan kuwi lho. Aduh lah kok cepone Manchester City. Anu Mas. Sing njaluk gendong ki aku lho, iso aku gendong kowe ki piye to jane? Lah kowe aku meneng lah kok mundur-mundur aku yo mangkring. Pak suarane sapa to, Pak? Pripun? Suarane sapa to, Mas? Ya ampun. Ara umro jenenge iki sapa? Sapa? Mister Man. Man. Mantel sepeda motor. Leman Manohara. Kuwi lho, Mas. Artis asli dari Jawa Timur. Lah. Ya. Yeah. Manohara ki nggon util mendhuwur ngisor mano engko. Berarti bugruk. Ini ya, Dok Manohara. Iya, Mas. Ini kan acaranya silaturahmi. Silaturahmi tadi kan udah salaman dengan beliau-beliau tadi. Izin. Udah ketemu apa belum sama Bunda Indah? Belum. Oh, nanti ya. Iya, habis ini. Tolong bilang makasih dong. Terima kasih Ibu Indah. Kok makasih kuwi apa wis diwenehi? Duro. Yongko maksud engko. Iya, iya, iya. Syukur. Jiwa premane metu syukur. Padha lanange, Mas. Lho, lho, iya. Gelut apa piye? Eh, dandanmu ki wedok. Iya. Itu ya. Guyune lho kaya nembenan. Aja nganti ngisi. Mas lelekno benakno benakno sik. Benakno masa wong wedok ngene iki benakno lelekno. Iki apa to? Geleme karo awakmu lho, karo aku mah lho. Kimochi. Apa kowe? Kok jare kon benakne basa dibenakne ora lambemu. Lah iya kok njaluk. Iku, iku. Iki apa to? Masa ikah dodol kowe mochi. Basa Jepang, Mas. Awake dhewe iki menajan ta uripe nang Indonesia, tapi kudu iso basa luar. Gitu lho. Dadi iso basa luar. Nah, iki opone dilem streaming. Dadi wong Jepang iki ben roh, ben rumangsa bangga. Oh, tibake wong Indonesia iki pinter-pinter iso basa Jepang. Sabener opone? Umpamane awakmu karo iki gelem ora? Hah? Gelem ora? Ya apa ora gelem? Oh, ya aku ayu kaya ngene lho. Tekono ibu-ibu karo bapak-bapak ke lho. Manohara ayu napa elek? Sae napa awon? Lho, rungokno. Sae napa awon? Lak sae nanti bidal kan. Sae napa sae? Monggo bidal ke mawon saiki. Mas. Aja sik ngenteni dulure kok Kalimantan. Ada kesuwen. Ayo. Benane sik. Kowe iki rene kita kok nyanyi. Iya ya benane sik to. Enggak anu. Bismillahirrahmanirrahim. Wes geti-geti wong. Piye to? Aja geti-geti wong lho kok rumah saku dibenani tenanan. Kimochi. Kok tak antem slop tenan kowe kok malah kok rumah saku kimocak. Lah piye? Kok rumah saku wis kowe kowe iki nembang kowe iki ning kene kita kok nembang kok nana sik to ngene lho menengo. Lah aku kok angel men sesuk disuwek. Angel ra. Kok aku ngono iki penane to iki lerekane ngene lho. Angel men sesuk ganti koran lho. Dibong ben penak sak menungsone. Ora iso ngene lho Mas kok. Aku angel men kok rumah saku. Piye to iki? Benana wis. Iki lho mikmu sembok kene ngenean. Lah iki mu iki iki multifungsi kok mangsamu lho kok sampe. Iya. Nembang ya lintang asmara ya. Iya. Kowe sing wedoke. Oh iya Mas. Kowe dadi lanange. Aku lanang. Oh, kowe cedhok to, cedhok deg. Wedoke gayane rono, madhep rono deg. Engko cekelen ini le. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Lho nyapo sekop-sekop barang iki. Lah saiki usume sekop-sekop. Ora nggih kuwi. Bu Indah njaluk sekop-sekop. Saiki wis ora usum sekop nganggone pacul. Ya le, iling-ilingan. Kan iki madhep rono to. Deg iki gak gelem dadi. Ngayu kita jual mahal. Lah mari kowe tak kei kunci le iki le terus terak ndase bres. Oke. Iki ya aja aja. Diwene kunci. Iki aja aja. Tak demek kongguri gak gelem. Iki langsung aku rono dimo kunci terus tak terak. Ruah. Ora. Eh nadane nadane coba. Ayo lintang asmara ya. Ya. Suarane sing penak tenan ya. Eh Nul, Jainul. Ya. Pak Jainul lho. Asline jenenge Jainul. Manohara. KTP-ne mau aku ro ning mlebu ning hotel. Manohara, Manohara mana tak delok ning hotel. Ahmad Jainul. Asline. Iki pancen nyapa to ngono ki nek gak ngono ki nyapa? Lah KTP-mu
tenan apa Jainul jenenge. Wong aku ki ayune kaya ngene kok Jainul. Lara atiku mbok kaya. Atiku lara. Atiku ngene. Atiku lara. Atiku kene. Beda, Mas. Ya ya ya. Nek lanang asli ki atine ning kene. Ya. Iki blarat. Blarat. Mudun mata ati yo blarat. Iki sak rempelone kok, Mas. Khususe melu ora. Melu dua apa? Wong ayu tresna masuk lo kinarion sesesan kowe iso tenan ora iso dihanting kempos iku malah dihanting dhewe maksud e ngene lho ngene lho kowe iki pertamane gak gelem se dadi mau dicekel ah oh ngono oh iya ganggu aja ceritane jual mahal mari ngono terus mari ngono bahasa niki kowe nggih aji-aji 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 dikene mak blek kowe agek gelem nah contone ana sik to contone ana sik eh nadane nadane eh contone sik wong ayu resna mungkin arya tamba le lha kok malah wong ayu tresna mungkin arya tamba lha kok pantes iki nek dadi aku lanang kok iso iya lali ya gua agek terus tak sawur cek kowe agek gelem oh ngono kok sawet nganggo duit iki lho aji-aji wong ayu syukur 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 langsung tak blek ini loh aku tidak mau sama kamu gue tak antem jelek nih kayak gelem lari aja mbak antem ayo antem dewe wengko ya cek sabar ayo galak wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning batenku sekop ngono ya Pak lagune ngono ya iki ben gelem tenanan jane aja nganggo kembang aja nganggo kertas Pak apa langsung nganggo iki Pak apa le apa le wong ayu tuah dewe ya tak antem iki mawur ayo